Saka Bantul Mbak Rini. Mbak Rini. Nah, nek Mbak Rini cara iwake nika iwak nila. Nggih, nek niki Nek niki iwak blanak. Blanak iwak apa? Blanak niku iwake mulus putih. Ya, ini gampang bosok mergo empuk niku lho. Nek nila najan tipis ora daging, ning mbok tekan rong dina ora bosok niku lho. Nek panjenengan nek bentuke kaya jenengan iwak napa? Aku kotok, nah aku lho kotok. Ngerti kotok? Kotok kuwi gabus. Iwak gabus. Empuk no. Atos kok empuk yo. Atos, bagus, alus, menis-menis ya lho kotok. Sampeyan mosok alus ngono kuwi. Waduh, asem kuwi. Tapi amis. Hah? Tapi amis. Ah ya amis wong iwak kok. Nek Mbah Walu ya cara iwak apa? nah ngono ki iwak iki goblok. Iwak apa, Mbah? Iwak kembung. Lah kok iso kembung? Gembung ora kembung. Kok iso gembung? Gembung. Nah aku kembung jenenge wis cetok kembung kok ora mentas-mentas iki ra iwak Berarti goblok. iwak gembung ya, Mbak? Iwak Nek gembung. mriki iwak